Rahayu. Rahayu. Para pemirsa Raket Prasojo TV channel yang kami hormati, selamat berjumpa kembali dalam kegiatan Yayasan Raket Prasojo, Lembaga Pengkajian, Pelestarian, dan Pengembangan Budaya Nusantara. Nah, para pemirsa, hari ini hari Kamis Pon, ini kita ada kegiatan mengadakan ruatan Sengkolo sekaligus ruatan Soekerto. Mas Bramantyo Wibisono, putranya Bapak Bapak Setyo Aribowo Suwargi dan Ibu Dr. Bintorowati. Tadi siang dalam rangkaiannya ruatan ada siraman Tirto Suci 7 sumber dengan kembang setaman. Setelah itu dilanjutkan dengan pelepasan burung perkutut sejumlah 33 ekor perkutut yang mana merupakan usia Mas Bramantyo ini 33 tahun. Dan tadi totalnya kita 36 ekor perkutut. Dan lagi-lagi alam menunjukkan bahwasanya tadi yang benar-benar langsung terbang itu 34 ya. Yang 33 tadi, yang satu Mbak Laila belum sempat dirituali udah lepas. Terus yang dua itu maunya nggak mau terbang, hanya diam di kardus ya. Tetapi kalau tidak saya takutnya kalau ada yang trouble gitu. Jadi kita lebih 3 dan ternyata memang alam menghendaki 33 karena sesuai usia Mas Bramantyo. Dan saat ini di hadapan kita ada tumpeng robyong, ada polo pendem, ada polo gumandul, ada ingkung dan sebagainya ini beserta lain-lain lah. Ada botok tawon, ada dawet ya, ini merupakan perlengkapan untuk wilujengan ruatan Sengkolo sekaligus ruatan Soekerto. Mudah-mudahan nantinya Mas Bramantyo ini yang diruat ini luar saka Panandang, luar saka Sengkolo Soekerto memoloron lan rubedo ing urip lan panguripane, mendapatkan anugerah dari alam semesta, anugerah Tuhan, mendapatkan restu dari para leluhur. Nah, ini sebelum kita wilujengan akan dimulai dengan kidung ruatan oleh Bu Nanik dan Bu Rodi. Nanti dilanjutkan ujub Jawa dan yang terakhir adalah doa Jawa. Nah, silakan Bu Nani memulainya. Rahayu. Rahayu. Dadi ota runo utama lelaku sang sayekti urepaning alam dunya guyub rukun diugemi rutiti repri padi dimen manggi ora hayu
Satria pepalupi prabawane dadi sangsa mebawana zakalaka lae sima ngangah mangsa jalma wantala tae sia kabeh kewan padha wedi nyata prawira yakti unjul pepadane makhluk menangsa wenang-wenang awit kersa ning dewaji tanpa duka lumumpat ke jemplung jurang Rahayu. Rahayu. Sekar Asmarantono rerepen. Ana titi sayang widi yen wong sabar lana rimo kinanjar dawa murid sugih kadang pawong mitra sinaket ing sasama yen pinuju lara iku gampang gone entuk tombo pra
pamilane bapa biyong dibekteni minangka lantaran ananing badani regi wineruhken padang hawa. Ampun rahayu. Rahayu. Terima kasih Bu Nani dan Bu Rodi yang sudah menghitung tentang ruatan sekaligus mendoakan Mas Bramantyo Wibisono yang diruat. Untuk selanjutnya menika ucuk Jawa yang akan disampaikan oleh Mas Supriyadi. Silakan. Rahayu. Rahayu. Rahayu ingkang sami pinanggih widodha lir ing sambikala tinebihna saka bebendu siku dendaning Jawata kalisa lir ing sambikala. Cinaketna agunge redana mugi tansah mangga sukara harja bagya mulya pikantukna wahyuning Gusti ingkang cumanda ing jiwangga kita. Waradin sagung dumadi. Tatas titis tetes tetes tata titi tentrem mulya aja padha buru cidra nyataha ya nyataha ya jada rucah nawang sapa budita gelem nata adi adeg agung kawasa kawekas wicaksana ana sedya ala ora teka lamun teka ora tumama nyuwun teguh rahayu wilujeng saka kersane Kang Maha Kawasa. Amemuja lan memuji kunjuk wonten ngarsanipun Gusti kang reksa jagat iki hangreksa jiwa lan raga iki. Nyuwun agunge lumibare samudra panget sami. Ya kang becik tinulata kang ala sing kirana ngunduh waing pakarti kang bisa diwiradati. Bebuden kang utama andadekne sentusaning jiwa lan raga iki. Welasase paduka tinebena saka bebendu. Cinaketna agunge redana. Wujudaken kesarasan, kecukupan, ketentreman, kebegjan lan kewilujengan. Mugi tansah mangga sukara harja bagya mulya. Katur dumateng para pepunden, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang pantes kula bekteni. Datan dumateng para sederek kula kadang kula raket prasaja ingkang kula tresnani. Lan boten kesupen katuraken dumateng nyun pangestune dumateng pimpinan lembaga raket prasaja Bapak Sutrimo ingkang dados pimpinanipun ing dalu punika kita nggih tansah ngayahi kawilujengan nggih ingkang diwilujengi Mas Bramantyo Wibisono putra nipun Bapa Setyo Ari Bawa ingkang sampun swargi delasan katur biyungipun Bintara Wati ingkang tansah ngawilujungi sukertanipun ingkang nggadhah sukerta nggih kang sinebut Gendana lan Gendini. Mugi-mugi tansah icala sukertanipun Mas Bramantyo Wibisono ingkang diwilujungi punika mugi sageta netepi wajib ngayahi pakaryanipun agesang mugi tansah sageta dados manusa ingkang mulya datan mati kang sampurna. Mugi tansah ketrame wonten ngarsanipun Gusti. Lan monggo kita wiwiti nggih kula sadremi ngujub pangajapaken ingkang
wilujengan punika mugi monggo kita sareng-sareng miwiti nggih. Nggih. Sekul suci ulam sari pisang gambreng toya arum katur kunjuk dumateng ngarsanipun Sang Hyang Widiwasa. Nggih. Gesang kapurbawasesane dening panguasane Gusti Yang Maha Suci. Kapindho damar saking giling toya gumantung purbane Gusti Yang Maha Agung. Nggih. Toya petak toya prawista sari wujud banyu panguripan. Wujud banyu ning angga toya badan lan batin jiwa lan raga. Loro-lorone anyawiji siji-sijine anyawiji dadi siji. Nggih. Bumbu kinang suruh kang temurose weruh marang gesange lan ingkang paring gesang dangune mung sak penginangan datan gantalan taun mulih marang kasidan jati. Nggih. Datan kula wakawuri malih nggih dawet kang cinampur santen kanil bilih dumadine kita saking sari-sarining sasana jagat gedhe kang ginulung jagat cilik nyawiji tan ana keri. Nggih. Mugi kula kawruhi malih pisang raja mala kangge ngawruhi nggih memala lan memalane ingkang rajani wonten memala-memalane kang sinebut wonten kala dina, kala wuku, kala sasi, kala taun, kala windu lan kala bagarba dumateng kala wangkih lan kala sempar. Mugi tansah saged ngestreni napa ingkang dipun wilujengi ing dalu punika. Nggih. Datan kula kawuri malih nggih sekul punar nggih datan lelawuhan sak kawontenanipun enggal wonten lawuh urap-urap kang sageta gesangipun Mas Bramantya Wibisana mugi tansah urip dumunung wonten ing urup lan sageta urap wonten ing panguripanipun ingkang ngayahi bebrayan wonten alam pepadang punika. Nggih. Kula kawruhi malih pala gumantung kangge ngawruhi katur kunjuk dumateng dewa kang mengku gati. Datan kula kawruhi malih mugi sageta gumantung gesangipun wonten ngarsanipun Gusti kang ngakarya jagat. Nggih. Kula kawruhi malih pala pendem katur kunjuk dumateng Kakinini Ibu Pertiwi sageta gesangipun Mas Bramantya Wibisana mugi sageta mendem jero mikul dhuwur asmane tiyang sepahipun. Nggih. Kula kawruhi malih nggih kembang mancawarna kangge ngawruhi mugi manungsa wonten alam donya mawarna-warna beda-beda suku lan bangsane warna-warna ngibadahe manut marang tatanan lan tuntunan kapercayane junduk kalian wewarah luhur manut kalian kuncarane bangsa junduk kalian wewarah luhur agunge Pancasila. Nggih. Kula kawruhi malih bubur mancawarna kangge ngawruhi sedherekipun ingkang mawarna-warna ingkang tunggal sajiwa lan saraga. Datan sederek kadang sekawan gangsal panceripun mugi kakang kawah adi ari-ari sederekipun
Mancawarna sedherekipun Rahmuka lan Arimuka. Sedherekipun kadang sekawan gangsal panceripun 6 rupa 7 nyawa 8 sukma 9 jiwa ingkang manunggal dados satunggal manunggale ing cipta rasa budi lan karsa dadosa manungsa dadya sesuluh tumrape ing sesami. Nggih. Mugi kula kawrimaris kawontenanipun sekul suci nggih sekul tumpeng robyong kangge ngrobyong rabyangipun gesangipun wonten alam bebrayan mugi wonten kekiranganipun tindak tanduk kirang duganipun Mas Bramantya Wibisana mugi tansah diparingi ageng panget sami sak kata-katahe. Nggih. Cekap semanten anggen kula ngaturaken pasugatan punika bilih wonten tuna dungkap kula kirang duka kula lan Mas Bramantya Wibisana anggerake ngaturaken pasugatan punika nyuwun ageng panget sami sak kata-katahe. Nggih. Ong wilahing prayoganira ana geni saka etan putih rupane apa pakaryani geni ngalebura lara ruba lara deng lara wigena saliring trimala 7 telu duduk edan ayat wiat wis lebur dening geni saka etan. Ong wilahing prayoganira ana geni saka kidul abang rupane apa pakaryani geni anglebura lara ruba lara deng lara wigena saliring trimala 7 telu duduk edan ayat wiat wis lebur dening geni saka kidul. Ong wilahing prayoganira ana geni saka kulon kuning rupane apa pakartine geni anglebura lara ruba lara deng lara wigena saliring trimala 7 telu duduk edan wiat wis lebur dening geni saka kulon. Ong wilahing prayoganira ana geni saka lor ireng rupane apa pakartine geni anglebura lara ruba lara deng lara wigena saliring trimala 7 telu duduk edan ayat wiat wis lebur dening geni saka lor. Ong wilahing prayoganira ana geni saka tengah lelima rupane pancawarna apa pakartine geni anglebura lara ruba lara deng lara wigena saling trimala 7 telu duduk edan ayat wiat selebur dening geni saka tengah. Ong wilahing angigena mastuti luputa sarik kelawan sandi luputa dendaning tawang-tawang ya jagat dewa Bathara yang jagat pramudita buwana langgeng suci yang maha suci sabdane kang murba jagat teguh ing paningal rumeksa dening kang murba jagat tinulang dene sukma kawelasan dening kang murba jagat robung kuning sekar kencana Sri lulut jalma katut Sri sedana tumuruna sun amemuja sun amemuji wujud sari-sarining bumi sun amemuja amemuji wujud sari-sarining pati sun amemuja amemuji wujud sari-sarining mustikaning jagat sun amemuja amemuji daya dayane sedaya dayane gesang kita sedaya ana ing alam pepadang daya cahya sampurna sira tangya cahya sejati sira ngadeka ngadeg jejer sak tengahing jagat raga lan sukma kang tinulu paringana welas lan asih raga lan sukma sira rasane sir watak ing yang watak ingsun sir ing yang sir ingsun wujud ing yang wujud ingsun Gusti sineksenana raga lan sukma jiwa lan jangkaning sun sira dira jaya dening rat lebura dening pangastuti rahayu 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 sagung dumadi Rahayu rahayu sagung dumadi. Nggih, matur nuwun Mas Supriyadi yang sudah melaksanakan wujud Jawa. Nah, saat ini kita akan doa Jawa dalam rangka ruatan Sengkolo. Ruatan Sengkolo ini merupakan ruatan perjalanan waktu. Karena itu tadi burungnya sejumlah usia Mas Bramantya Wibisana 33 ekor yang dilepaskan. Melepaskan burung tadi sebuah doa, sebuah gambaran doa
supaya sengkolone urip lan panguripan, sengkolone hidup dan kehidupannya Mas Bramantyo ini dilepaskan Tuhan. Seperti halnya Mas Bramantyo tadi melepaskan burung tadi dari kurungan. Terlepas bebas ke alam semesta, menggapai cita-citanya. Dan juga ini merupakan ruwatan Soekerto, karena kebetulan Mas Bramantyo ini putra dari Pak Seto Haribowo Suwargi dan Ibu Dr. Bintorowati ini dua bersaudara. Jadi Kedono Kedini. Adiknya Mbak Miranda kemarin juga sudah kita ruwat. Memang kalau kita pelajari benar, kita telaah, memang sebenarnya ruwatan itu nggak bisa massal. Karena setiap orang ini memiliki wetonnya masing-masing, memiliki sengkolonnya masing-masing, memiliki Soekertonya masing-masing. Bisa menjadi bareng kecuali kalau umpamanya wetonnya sama atau minimal pasarannya sama. Tapi pengalaman kemarin waktu kita ruwatan Mas Hadi Wibowo dan Mas Anton Wibowo ini kan kemarin itu harinya sama tapi pasarannya beda ya Mas Hadi ya. Itu juga hasilnya juga tidak maksimal. Mas Hadi setelah diruwat merasakan bebannya enteng, ringan, rezeki lancar, bisa beli rumah baru. Tapi Mas Anton belum menggapai apa yang diinginkan. Ya. Nah, tetapi kalau untuk merasakan luar Kopanandang, terasa bebas ringan dari Sengkolo, ya Mas Anton juga ikut merasakan. Tetapi ada satu hal cita-citanya yang belum tersampai, tapi memang semuanya untuk ke Malang. Atau barangkali cita-citanya Mas Anton ini terbersit di benaknya itu setelah diruwat. Yang beliaunya itu kan sudah duda lama, ingin punya istri lah. Kewetune ngomong pengen bojo maneh itu kan baru beberapa hari terakhir ngomong ke saya itu. Dulunya waktu diruwat kan belum. Nah, dari pengalaman itu saya masih menyimpulkan ruwatan bisa bareng, ya kecuali wetonnya sama atau minimal pasarannya sama. Ya. Kalau tidak ya seyogianya ya tidak ruwatan massal. Nah, ya sendiri-sendiri. Karena setiap orang memiliki Soekerto dan Sengkolo yang berbeda. Nah, kalau tadi dalam ujub Jawa Mas Supriyadi melantunkan ujub Jawa, jawabnya nggih. Nah, kalau doa Jawa ini nanti jenengan jawabnya Rahayu. Nah, monggo kita mulai ya. Om wilahing Sekar Bawono Langgeng. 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 Om wilahing Mastuti Sekar Bawono Langgeng. Yo Maraja Jaramaya. Yo Maranini Ramaya. Yo Silapa Palasya. Yo Midara Radamya. Yo Midasa Sadamya. Yo Dayuda Dayudaya. Yo Siyaca Cayasiya. Yo Sihama Mahasiya. Duh Gusti ingkang kawitan lan ingkang pungkasan. Duh Gusti ingkang menang paring pitedah. Duh Gusti ingkang merbaweni dados sekaring jagat. Duh Gusti ingkang tansah gesangtan kena ing sirna. Duh Gusti Raja Rajaning Bawana. Menawi wonten pagebluk mugi panjenengan dadosaken luruh.
Rahayu. Wekdal luwi mugi panjenengan paringi wareg. Rahayu. Menawi kirang mugi panjenengan cekapi. Rahayu. Menawi wonten kasangsahan mugi panjenengan icali panalangsanipun. Rahayu. Menawi wonten mengsah mugi panjenengan dadosaken lulut. Rahayu. Menawi wonten raos candala mugi panjenengan dadosaken welas asih. Rahayu. Menawi wonten ama mugi panjenengan icali laranipun. Rahayu. Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula ngabekti lan manembah. Rahayu. Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula nyuwun panuntun sabda. Rahayu. Pitedhahing tindak tanduk lan pangucap kawula. Rahayu. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedya kawula. Rahayu. Anggen kawula ngawontenan ruwatan Sukerto lan ruwatan Sengkala. Rahayu. Mas Bramantyo Wibisana putranipun Pak Setyo Aribawa Swargi lan Ibu Bintarawati. Rahayu. Mugi menapa ingkang sinedya tansah kasembadan. Rahayu. Menapa ingkang sampun gadhanipun tansah jinangkung dening Gusti Yang Sukma Kawekas. Rahayu. Menawi wonten raos candala Sukerto memala rubeda Sengkala singkaraken dening Gusti Yang Sukma Kawekas. Rahayu. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedya kawula. Rahayu. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung gesang kawula ing Triloka Bawana. Rahayu. Ong wilahing sekarebana langgeng. Demikian tadi rangkaian ruwatan Sukerto dan ruwatan Sengkala Mas Bramantyo Wibisana, putranipun Bapak Setyo Aribawa Swargi dan Ibu Dr. Bintarawati. Mudah-mudahan dengan selesainya prosesi ruwatan ini Mas Bramantyo luar Kopanandang, luar saka Sengkala Sukerto memala lan rubeda. Ilang Sukertane, ilang Sengkalane kari kanugrahane Gusti, kari kanugrahanipun jagat, gesangipun lumampah ing ngajeng sangsaya padhang. Tansah pikantuk kanugrahanipun Gusti, gesangipun tansah guyub rukun ayem tentrem gemaripah loh cinawi tata titi tentrem Kertaradja. Kita cukupkan sampai di sini dulu prosesi ruwatan Sengkala lan Sukerto. Mudah-mudahan bisa bermanfaat untuk kita semua yang diruwat maupun yang ikut tadi melaksanakan prosesi ruwatan. Termasuk tadi yang melakukan siraman 9 orang maupun yang tadi turut melepaskan burung perkutut. Dan juga mudah-mudahan rangkaian acara ini bisa menginspirasi kepada seluruh pemirsa. Karena diakui atau tidak, disadari atau tidak, kita mulai lahir sampai detik ini pastinya kita pernah melakukan kesalahan-kesalahan maupun kekotoran jiwa maupun kekotoran raga. Karena itulah kita semua sebenarnya perlu untuk melakukan ruwatan Sengkala. Kalau untuk ruwatan Sukerto ini tidak semua, karena ruwatan Sukerto hanya 40 kriteria. Salah satunya adalah Kedono Kedini ini. Apakah biayanya mahal? Tidak, semua tergantung niat kita. Prosesi ruwatan Sengkala dan Sukerto ini diperbesar dengan wayangan bisa dengan biaya ratusan juta. Tapi diperhemat lagi dari ini pun juga bisa. Karena tuntunan ajaran Jawa itu adalah tuntunan alam semesta, serat teles. Sehingga tidak harus dogmatis harus begini. Karena setiap manusia memiliki kekuatan ekonomi yang berbeda-beda. Terima kasih. Bila mana ada kata-kata kami yang kurang berkenan, tata krama kami yang kurang memadai, kami mohon maaf. Sampai jumpa di kegiatan kita lainnya. Rahayu.
Niku ndase ingkung. Nah, wong lanang kan kedah dadi kepala. Ora kok dadi ceker. Soale kalah dikabyuk. Wong wedok. Kabyuk suwi. Kabyuk suwi. Karena nek filosofine tiyang Jawi niku nek tasih Joko niku mboten pareng maem suwiwi niku mboten pareng. Nggih, mengke ditambah wong wedok atau dikabyuk wong wedok. Kalah kali wong wedok tengkeleke wong wedok ngoten. Lho nek wong lanang, nek wong wedok tengkeleke wong lanang niku mboten masalah karena memang wong lanang kan kepala rumah tangga. Presiden. Nggih, nek wong lanang mboten oleh ngono. Niki sing anak Joko Mas Hadi iku ndak anak Joko gak oleh mangan suwiwi. Ini putrane Mas Hadi ini. Ya saya. Mas anu niki. Akrat nonton kata niki terus. Nah, cek no diambil kan Mas Bram. Nah, terus yang satu pegang HP, yang satu salaman kata nih. Nah, tadi geser balik geser. Nah. Bahasa sampun, Bu? Sampun, nggih. Bu ijeke sing anu, nggih anu. Bukunya Abah Nam.